loro. Lah iki. Iki leh mung ngitung piye to mau. Lho, kok sampean bagiane akeh timen kok 10. Oh alah men. Cepet dah. Kok iso geseh ya? Wong wedok karo wong lanang dhewe ora mudeng iki. Balenono leh mung ngitung. Nah ngono lho, Men. Ya ngono lho, Men. Nah, ngene lho. Nah. Gareng siji. Simen Aku siji. padha. Lah ya kowe loro, aku ya loro. Lho, kowe telu, aku ya telu. Lho, kowe papat. Ya kok siji. Nah, aku ya jadi kurang siji papat. Wis ditung wis adile kaya ngono. Wong ini wong goblok. Dadi warai. Kok aku dadi pekok to malah niki? Iki mau piye? Ya kudune iki